Bos, sekawan nggih. Moko kancaku kulurut njaluk bapak. Kaya tak goleren waya wengi tempat untuk beristirahat di malam hari. Iku mak Iku ra singkatke wong turu kok. aku ki kapan le deklamasi Ya ngenteni bojomu sik. Yo. Gini namanya. Iku mau jenenge gubuk asmara. Iya. Kok iya toh? Lah dawa banget ya bagi aku kok ya. Kok nemu kursi dia wis iya. Iyalah itu Pak Dokter. Masih seperti yang kemarin Pak Dokter, Bu Dokter. Oke. Bagaimana? Masih bisa saya jagakan. Sik, aku tak takon, apa kuwi apa kuwi? Untuk ngambil jahitan Pak Dokter. Ora lupa ya. Aku ora ero. Grup ki rawuh kok ya. Nyun pangapunten Bu, nyun ngapunten bojo kula aja ngeten iki. Alah wong oleh ya didum karo kono wis ana mundur. Aku ki nang didikur sebagai proposal. Kamu lekno aku ki ngono kuwi lho. Panggile serampung. Iya ngalah, lagi nek kursi ngono. Ngepek bojo jenengan ki ya kuwi saking prigel karo sapa. Seneng nek duwe bojo ora disin. Bojo ngeler wirang wong wedok bangga. Aku ki menang antara dimong-mongi anggere tekan mah. Lah apa dikira aku ngepek bojo jenengan ki mergo jenengan bagus apa kepiye ngono? Lho mergane kakon yo ketoke yo berkaris. Salah. Lho ngapain kok ngepek bojo aku ora aku berkarisma? Yo mergo warisanmu keh. Dadi Oh jangan salah. Jangan seneng dulu. kenapa? Tanah 4 nggon itu mengkhawatirkan. Samu lho. Kok 4 hektar paling enggak kok 4 nggon. Patang nggon lho maksudnya. Kenapa Piye, mengkhawatirkan? Itu sertifikat belum pulang semua. Wo, tak sileke. Oh bukan ya, demi kebutuhan kita sayang gitu ya. Makanya kita harus banyak berdoa, mudah-mudahan RT di Kematang ini sering-sering mengadakan syukuran. Saya bisa bertemu dengan sertifikat saya ya. Sertifikat yang satu Ah. masih di bank. Terus yang satunya. Sing siji kae yo dienggo butuh jare gerobake dilunasi. Oh, alhamdulillah saya di sini. Sing sijine sik mlebu kae nabrak patolo kae. Ya. Dijerokke. Ya. Lah sing carry sing nomor Niki 4. mboten fitnah, nyata sedaya. Sing nomor 4. Sing jenenge suplesi iki ngono. Kurang nganti Serapok. lunas siji kok ya, gubuk asmara ya. Lah ketimbangane ketok gleling ya. Lah piye? Lah ketok gleling ya jebule gur jeruk. Aku ki ketoke ora duwe ning janjane ra yo. Apa wong duwe? Sing ngomong sapa? Lah kuwi mau? Lah nek duwe teneh ra mangkat. Ayo Pak. Kula pun Iya. matur kalian Mas Budi dalu niki nek umpama kirang kados biasanipun kawontenan kula nembe blu. Oh, ya, Dados Pak. nggih. Pun ngapunten nggih. Mugi-mugi kula ya kaya biasane. Kula biasane ning delok kanan. Monggo mangke Pak Budi, Pak Dokter mangke saged kados biasane, saged mboten nggih. Monggo gubuk asmara katur. Yo. Ayo. Goyange alon-alon. Ayo, ayo. Kebak tulisan
goyang piye Semangat, ampun. nggih. Pak D to, Pak D. Mas karo Pak Dik sing ngagem kaca tinggal goyange wis persis Mbah Baut. Nanti ngenang ini ketak. Mengke goyang kalih kula nggih, Pak. Bojo kula nembe plu. Tak sengaja ra tak kei obat. Sing flu gur irung munggah. Kene medhek. Liyane tak bermasalah, yakin. Coba goyang Pak. Ayo sak tekane, Dik. Mosok kok liyane melu flu. Kenele kelapir kosong. Catet jroning ati luntur sayang hati aku gawe dadi garwa mergo leren ning kuput asmara ayo yo Wah, Yo Mas Saryono mempeng bawa. Oh Mas Aryono. Iya. iki dek pasalangan ponaku ketabrak. Oh, Tabrak apa? Aku saka omah wis arep muntap. Lah mergane. Sopo sing nabrak ponanku? Terus Barang ketemu kae. Ya wis. Kudune iki nesu malah yo wis iki. Rencanake arep nesu. Terus Lah jebule ketemu balung dhewe. Ya pun pripun saene mawon aku yo ngono. jenenge lange. Klitih mulih monggo Pak Dukuh pripun saene aku yo. Digangke sik ya. Jos. Bapak Ibu kajenge semangat, tepuk tangane pundi berkah barokah lancar Amin. sedherekipun kula suwun. Amin. Simbang jane menika mriyang nanging nggih amargi wis jenenge saguh ki ya kudu tuwa. Muga-muga ndang sehat ya, Pak. Amin. Lara apa, Mbah? Hah? Lara apa? Kahanan. Jare iki ra iso lara. Ya, lho. Upama kowe iki tiba ra bakal gagal otak jarene. Kowe nek tiba. Lah terus? Beda. Lah apa? Nek lora mungkin gagal otak kowe cetok. Lah Gane. Lah ora diutek. Diutek iso gagal otak. Nek iki kahanan, Mas. kanan apa lho? Apa? Suasana. Lho, omongan ning kene mbok menawa Pak Dokter ki ana Nah, solusine ngono Bapak lho. itu menyembuhkan berbagai macam penyakit. Cerita. Medun. Medun. Rono. Nuwun pirsa. Pak Dokter. Pak Dokter saya sakit. Aduh, Dokter. Pak Dokter. Pak, iki Ya mlaku kuwi digawe kaya nek lara kae. Saya sakit, Pak. sakit, Pak. Balas. Balik rene nih. Lo sakit kok le mlaku gagahe kaya ngono. Niki pun meh lemes melih. Bagaimana kalau saya disontek, Pak? Pak, adakah obat yang segera menyembuhkan, Pak? Waduh. Obat merah. Waduh, mosok Apa? Piye piye piye? mosok flu kok dikene obat merah. Lah, Biru merah. pas. Bangane abang biru, bidu-bidu. Anggur obat merah tok. Piro obat? Anu sik tetes mawon, Pak. Tetes. Tetes ya tlutuh gedang kuwi. Nah, Tetes itu weh. tuh, anu mboten enten obat, Pak. Obat tetes itu. Gua ada tetes embun ya. Iya. Iya, menyejukkan hatimu no. Iya. Iya, oi. Bu dokter, Pak dokter minta lagu apa? Mumpung saya sehat ini. Wow. Jare lara, jare lara. Ini sehat ini. Ya.
Seketun. Oh, saya sakit lagi. Oh, nek diamini malah repot lho, Mbak. Pak RT ngersake lagu. Pak RT. Pak RT. Menika Pak RT. Nggih. Nggih. Pak Samino. Pak RT nyuwun Pak pangapunten Samino. niku dereng sempat jabat asta. Dodok-dodok karo Pak RT sing nimbali. Selamat. Wah, dados RT alhamdulillah. Dados niki manu. Rumen nggih sampun Pak RT sampun kok tasih pun RT. dados RT malih. Anjir, Alhamdulillah. alhamdulillah. Berarti kunjungan mboten pindah nggih nggih. Matur nuwun nggih. Plakate ya ora pindah nggo. Nggih nggih. Pak RT ngersakaken lagu menapa? Popele. Nggih. Sak menika? Oh nggih nggih nggih. Nggih. Oh nggih nggih, Pak. Nggih. Nggih Pak RT, nggih Pak RT. Kaya ora ikhlas men to lek munggahi kok ora ikhlas sing ngopo? Lah Pak RT yo urung aku urung nganti teko wis nggih ampun nggih monggo wis lak urung tak tekoni. Nggih kula pinangkani sate mawon Pak RT. Lah kok kaya dendam ngono. Dendam Kaya apa? ora ikhlas lho. Apa RT yo ora ngenehi tempat aku tekon aja ampun nggih monggo sakniki mawon. Nggih nggih Pak RT aku yo. Popeleng. Ora sah. Ngono kuwi to kok kaya dendam. Lho saking semangatku lho Bu, dendam kepiye to? Wong semangat mosok lemah-lemah. Oh, berarti nek semangat arep dipinangkani Oh, ya wis ngono dipinangkani dari semangat. Sing minangkani sinten, Pak? Mbak Baut. Oh, kekalih. Sinten Mbak Baut kali Mas Wuk. Oh, nggih. Ayo Mbak Lingko, Mbak. Piye? Jenengan niku saya cetha lho Pak, mosok kali Mas Budi kula Pak. Lah ya Mas Budi sing ngiringi sampean sing nyanyi. Karo Mbak Nike. Piye? Mungkin apa? Lah kok malah do padu. Iki aja emosi aku wakile Pak RT ra sembrono lho kowe. Iya. Santai lho. Lagunya apa? Popeleng. Popeleng. Oh, pepeling. Angel banget ya Mas Bambang. Aku lali nek Aku yo lali. Lali. Men dinyanyikke dhewe. Popeleng pripun to Pak popeleng lho Pak? Angel iki. Lah ya angel. Lali. Kelingan ra? Mbok lali aku. Mana? Angel Pak nyocokin nadane Pak. Sumbang. Sumbang. Ru jenenge iki. Lah ya angel. Mudun sik. Ibu nganu nyuwun obat Pak Dokter. Pak dokter wonten obat sing ngiling-iling nada enten mboten Pak? Kayak sakit ya kekelingan. Iya. Pak RT judeng ngrasake. Bocah ki ngopot. Kayak Pak RT ngene iki. Kono nyanyi karepmu. Wis diborong barang kok dremis. Nggih, pun pinangkani Pak RT nggih. Ayo wong telu maju kene. Nggih. Ya. Ibarate wit sing saiki nang kene. Iya. Iki Mas Bambang sing wit pelem kuwi. Pelem, heeh. Peleme Pak Broto. Iki aku wit iki wit Kates. kates. Nah, Mbah Baut iki. Apa iki? Teng srengenge. Kaya mesake men kowe karo bojo mbaya sing apik. Pas Pak, jenengan pilih papan pas. Mas Bambang ibarate Pelem. kuwi. Oh, Iki aku. kates. Baut. Tapi ending ketoke malah apik sing Ngisore. nyanyi. Lah mosok kula kaya walang gur senthik tok, Pak. Ora apa-apa. Ya. Urip ki sakanane. Maju. Ya. Siap gerak. Lencang depan gerak. Dari lencang Jepang. Cah, aku loro lho, Cah. Loro Mas ndawi. loro Mas. Loro Sotekno. ndawi. Nek kira-kira loro Mas, bokongan gawa ning gone dokter Mas. Kok nyontek bokongan Mas. Jare loro. Bang. Apa lho? Culno. Jare loro. Lemu gocake kleru standar, ngawur. Balik standar. Lah mosok parek dibulno ki kempas Kok diculke. enak banget lho. Lampu kaya ngekong-ngek. Ngek dengkulmu. Jebul malah ndoke. Bapak kan bisa standar toh Pak? Wih, standar ki double lho. Standar siji apa loro? Sadar di belok kanan. Ya loro. Loro ya. Ayo cepet ngarep. Ayo. Tak buka ya. Rukun Islam. Kowe sik, Pak. Kita kowe sik kok mbah apike. Tenan kita sampean sik apik ya to. Pun ngani. Gue nih kita apa nih kan? Kang 50 niki. Kat
sik, apa kowe sik? Kowe yo Pingsut. Wah. Wah. Iki damang ora. Pingsut ki ngene iki lho, kleru. Ayo, pingsut. Nah, Kulo nang ngapusi bojo iki. Yo, Kowe sik Kang Limo. aku apa kowe? Yo ora saben coy. Ya. ki ayo lho aku ora siap penyanyi tatu. Wah, tatuwe korban klithih do tatu kabeh ya. Kok iso? Aku kecelak gek minggat wis tatu yo. Ketek ketuane klite malah Aku ki tak bawa meneh. Lah aku ki yo kowe ki ngejak omong wae. Iki ditangkep. Aku ki lara lho. Iki ditangkep Pak Polisi. Lah sebabnya apa? Korban klithih waspada akan klithih. Ah, terus Lah bojoku sore-sore Lewat. lunga Lunga. motor Terus gua arit buri boncengke kolonjono. Lagi salah sangka. Dikira aku kok nglithih kok. Aku ora ditawani ora mungkin iya, nglithih. ayo. Aku iku manut pengibut. Nek bawa. Ora ngomong wae. Sembrono kowe. Ya ngapa to? Kabeh bapakane kaya ngono mati mok-mok ngono. Lah kok kon bawa ngayal ora dingonoke ora. Ngapa? Padahal sari. Oh, ngapunten lek kesampluk akekku kaya untune. Setiawan lho iki mau. Sariawan to. Lambe wis njontor wis diblesek. Aku ngene Pak cedhak ngono. Mulane aja merongos-merongos. Oh iya. Baut, Baut. lugu. Yo. Sing akon kowe linggo ki sapa? Ayo. Kang Limapu. Ampun dikiguyu lho kon iki bawa. Iya lho arah lho. Ora jajane aku ki resmi diundang apa ora to but-but. Saking semangate lho kayak Yo iki. apa ora mener ya aku ki. Mener saking semangate tidak mesakake. 50. Wah, ngedaki adine. Nyedaki kembarane. Kang Limapu niki Wallah. katindakno kan ora terpengaruh kono aku. Mring para sasomo. Alhamdulillah. Oh, ke Jogja. Jogja terus. Bos, kono Niki saya. alhamdulillah. Bel Mas Budi acara iki. Kono udah Mas. Terus banget terus. Rendeng. Rondong. Iya iya muga-muga wis panenan kacang lho. Alhamdulillah. Kono ya udah panen. Tenan. Pemenang iki teng artenan ngene iki Iya. luar biasa. Karepku ki aku mau arep mangkat dhewe. Kowe iki ngopo? Terus napa? Ya kono omongan aku tak udu.